Membeli bibit pati cek. Oke gue cah iki aku ape golek bibit pati ning desa sebelah cah. Oke tane aku wis tekan cah. Malah sing ngeduli konco kok MTS karo konco anu wae cah MA. Wah seangkatan iki malah lah iki aku milih yo ono warna-warna kabeh ning kene milih ini 32 49 ketan biasanya 32 itu 32 tuh jalan lurus 32 apa sing iki lek jumbo super jumbo gede maaf ini dia tenang rek aku nggak sampai orang apa sih lagi soalnya dia sing barang beriti itu tanduran aja aku Pak ini jumbo ngapa sing iki kayak aku tau nanduran neng gawe putar iki putir iki Mas ya iki ya kira cicin kira 80 ya tempatnya neng Wilalung cah lah sing dhuwur kae arah ning Babalan kowe ngerti to lah iki tokone ning pinggir dalan Mademetan nah iki wis bayar cah proses pembayaran proses pembayaran iki proses packing cah aku njaluk di packing gowo rapiah wae cah ate kantong lah ribet enak di packing gowo rapiah engko tokokno ngarep montok. Oke, terima kasih sudah menonton. Semoga sehat selalu dan semoga panjang umurnya. Terima kasih. buat banyu ini udah ganti ini kebetulan jangan kawan mari orang tiga Dan hasilnya seperti ini teman-teman, bagus sekali toh. Kuning renyah jan nyenengke tenan gitu. Bagus pol.